mripat-mripat kantuk. Ayo cok, ayo cok. Ae, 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 ae. Sikro budal, budal, budal.
di rumah tenanan nek ora di rumah ki tumrapno tanduran ki ya sayup kuru. Enak Aku jaluk dirabeke. Rasido tak buli. Mau wis arep tak tekokke mau. Aku wis ngerti iki tujuane apa ki, Mas. Iki malah sing tenanan positif iki, positif. Kayak aku rabi Mas, iki urusane rabi. Ora urusan. Karo sapetale iki kaya ngene iki wangune sapa ya, Nok? Karo ya sapa milih dhewe? Aku milih kan nang kene ya prawan kene wae. Wis. Oke atau prawane to, Bu? Kudu prawan, kudu prawan. Ya wis ora-orane iki ya gadis lah ngono kuwi lho. Wis kene wis sing cerak kok apa bali gowo. Iya. Hei. Hei, hei.
Pilihan apa? Apa? Aku wis gede. Andang gede. Ana ketan. Piye? Tulung tukara. Simba, Simba, ala Simba. Aku wis gede. Prawan. Ana prawan. Apa ya? Tulung lamaran. Piye bangku? Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok sampe semesta wedoan. Waktu simbok ora bisa turu. Apa-apa pengen ketemu. Ora gampang wong berjuang. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Tiga lamaran. Piye mbokku? Ya. Mentem wedokan Mbak Rizka. Wedokan sudah dikasih, Oh, jane Mas. temenan iki jane mentem tenanan iki, Nak. Mendem tenanan. Ah. Heeh, biasanya nek Bapak Putri ki, Mas Munte ki wis nyiapke lagu-lagune. Oh, biasanya wis Heeh. Biasanya wis Biasanya sudah ready lagu-lagune. sudah terkonsep. Oh, iki ra ono nek iki. Halo. Oh, lagi selamat orang datang. konsep Ya, ini. makasih. Heeh, nggih. Ya Menawi enten ampun. requestan Pak Bu, monggo requestan lagu napa? Ah. Heeh. Syukur-syukur Arep nyuwun yo. Boleh. boleh. Mundut yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora maksa, Mas. Ora maksa. Oh, dia ora maksa nggo Ora disawer. maksa, ora Heeh maksa, to. ora Ning nek maksa. ono ki alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Oh to. Nek ra ono ki ya wis lho. Nek ora ana ki ya wis mengko nang batin iki ngarep-arep ya. Nggih, monggo yang Ada sampun cuma requestan wis. Pak Bu, monggo. Ora ono, Mas. Ora ono request iki. Ya wis manut kene berarti. Ya manut wis, buri. berarti manut buri. Heeh. Awak dhewe ibaratnya wayang ya, Nak. Arep request do wedi, Mas. Wah, aku arep request kok ndak bayar ngono Oh, kuwi. oh. Padahal Padahal ora wis kudu- ditawani nyuwun nggih. ditawani angsal. Lho. Angsal. Ya, ora apa-apa, Ora kudu mundut tak ya. Kadang-kadang ya ono sing isi barang takon jalan lagu isine. Tanda. Ngantuk, ngantuk. Piranggon, piranggon. Piranggon tuh, Sen. Kita aku weruh kat metu wis ngene iki. Oh, bengi tekan jam 3, Mas. Tekan jam 3 lho. Heeh. Tekan jam kula tekan Terus jam 5 lagi turu. Jam 6 wis tangi. tangi meneh rene. Maka ki mau metu jam 1 nih masak jam piro? Jam 10. Iya, oke, Mas. Dikasih ada tombol kangen bolok. Raga lagi, Mas. Kowe enak lho, Dik. Wasik.
sakulit kanggo tampa kangen iki rasa sakipi aturo kutotani rasa kangen wis bisa mari Tombo kangen lumantar Raga Wahyu Mataram. Jan enak ya Kuwi Mas. enak nggih. Sasuningga dumateng sengyaning para pamirsa nggih bilih menika jadilan Raga Wahyu Mataram ingkang mijil saking Desa Wisata Krebet nika termasuk jadilan terlaris. Wah iya di cetha Jogja. kuwi. Termasuk terlaris di Jogja. Terlaris, heeh. Ingkang sesepuh sapa nak ki nak neng gambarmu nak sesepuh inggih menika Mbah Tukijan kalian Mbah Supar. Nggih. Ingkang disepuhi dening Mbah Tukijan lan ugi Mbah Supar. Nggih beri tepuk tangan untuk Raga Wahyu Mataram. Luar biasa pokoknya. Nggih, pemilih badhe animbali kawula sak koncer Raga Wahyu Mataram monggo saged sesambetan kalian Mas Wahyu sing nganggo peci nika ketuane. Ndi? Sing nganggo peci ndi, Mas? Nomornya ada di sana. Nomornya ada tertera. Tertera atau bisa Tinggal menghubungi diklik. melalui DM Instagram atau Ya, TikTok. Bisa. Bisa, Oke, nggih. cukup murah-murah ya, Nak? Murah saja, Mas. Heeh. Bisa dirembuk untuk harga itu bisa Iya. rembugan. Iya, selalu pokoknya. Yang penting aja lewat aku. Nek- Nek lewat aku malah larang, Mas. Larang. Jadi langsung Mas Wahyu ya. Ya langsung Mas Wahyu. Ya nek kepepete misale kok jenengan iku gadahe namung nomor kula nggih. Lewat Ya, kula mboten mboten napa-napa. napa-napa. Nggih. Mangke biasane Mas Wahyu ki ya kuwi gandeng jenengan dalane Mas Rizal niki nggih. Oke sekedhik gitu Mas bensin ngoten ya kula ya. Nggih. Bacot ki napa, Mas? Nggih, monggo Mas. Apa teh? Apa? Tenan ora? Wah iya ca. Katresnan sejati Mas. Asik. Berita. Iki nek karo aku rada larang senyume. Ngopo jane? Kowe kleru apa karo iki? Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi lambe
berarti sampun Mbak Rizka. Pripun Mas Monte? Mari dilolongin Mas. 3, 2, 1. Rogo Wahyu Mataram. Yo. Yuk. Tresno ati digawe wuyung. Tresnawati digawe wuyung. Tresno ati digawe wuyung. Tresnawati digawe wuyung. Awuyung nalendra satriya ing amadukara.
Nyuwun pangapunten wedal kita sikit sawetawis sih menika saged nyarengi atur nyasar samangke badhe
Iya. Woi. La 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 la. Iya. Ah. Ayo. Ayo beli panas, beli panas. Iya. Ah. Oh. Sor. Tenang. Pisan mana Mas? Pisan mana? Iya dah. Woi. La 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 la. Bablas. Sor. Gelok. Gelok jalan. Iya. Ayo. Mana Mas? Mana yo? La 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 la. Oh. Yo. Leber, mabur. Ngatot angin, sor. Gak. Tolong dibantu ya, dibantu. Iyo. Iya. Iyo. Orang. Iyo. Ah. Iyo. Ayo. Awas. Halo Mas Salon. Yeay. Ya. Awas. Ayo.